satu-satunya Mbak Cange. Inggih. Nuwun sewu ya kabeh senengane nanggap. Nggih. Tapi yang tidak pernah musuhi, tidak pernah ngunek-ngunekke. Nggih. Budaya yang ada di daerah khususnya neng tanah Jawa. Nggih. Sing gelem ngrangkul, sing gelem ngemong karo Jawa mulai para wali biyen. Nggih. Wonten tiang slametan. Nggih. Wonten tiang pidaan, wonten tiang bersih desa, Nggih. wonten tiang sedekah bumi, ana wong metil, ana wong mantenan, ana wayang kulit. Nggih. Saged berkembang pesat karena jasa-jasa juga dari ahli sunnah wal jamaah. Satunya jamaah yang tidak pernah musuhi budaya adalah Nahdlatul Ulama. Nek kanggone wong Magetan iki gak iso ilang le. Mboten iso ilang. Pamane slametan ngene iki. Nggih. Nuwun nggih ingkang sampun rawuh wonten mriki sepuanem jaler lan istri. Kula mertelaken ingkang gadah hajat Bapak Abdul Halim sedayanipun. Hajatipun sedekah krana Allah, mila dipun sedekahi mugi Gusti Allah paringana kawilujengan rejeki sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Sakaturan malih kawula mritelaken ingkang gadah hajat Bapak Abdul Halim sedayanipun. Hajatipun inggih punika sedekah krana Allah mengeti ambal warsa lahiripun Nahdlatul Ulama, mila dipun pangeti mugi-mugi warga bangsa Indonesia Sabang sampai Papua tansah pikantuk rahmat barokahipun Allah Subhanahu wa taala sak ngajeng sak pawingkingipun. Amin. Sakaturan malih mertelaken ingkang gadah hajat Bapak Abdul Halim sakeluarga sagotra NU Jawa Timur nggih punika ngaturaken salam sholawat kunjuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat sekawan Abu Bakar Utsman Umar lan ngali. Mila dipun sagetakohi mugi Gusti Allah paringana kawilujengan barokah sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Sakaturan malih kula mritelaken ingkang gadah hajat Bapak Abdul Halim sedayanipun sak warga Jawa Timur mengeti bendina nyodakoi kiblat 4 5 pancen ingkang dipun lenggahi. Cikal bakal ingkang bakali wontenipun Danyang Magetan, Dayang Medion, Dayang Ngawi, Dayang Pacitan, Danyang sedayanipun sak Jawa Timur mila dihormati mugi Gusti Allah paringana barokah sak ngajeng sak pawingkingipun. Amin. Sakaturan malih Bapak Abdul Halim sekaluarga mengeti dinten 7 Pecelan Bantal. Pekenan gangsal. Pekenan gangsal kaleres dinten Sabtu malam Minggu. Mila mbuh pasarane kula kesupen. Mila dipun pangeti mugi Gusti Allah paringana kawilujengan sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Sakaturan malih kula ngaturaken hajatipun Bapak Abdul Halim sak keluarga klan warga PKB Jawa Timur sedayanipun. Kajatipun ndedonga wonten kersanipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hulupis kuntul baris Pak Halim Jatim. Mugi sedayanipun barokah sak ngajeng sak pawingkingipun dadi mantep menang krana ridhanipun Allah sak ngajeng sak pawingkingipun. Amin. Sakaturan malih kula mengeti. Wit akeh wong ngampeni dawa. Walah. Ngono kuwi karek ndelok binate. Oh ngaten. Binate sithik ya ndek nek akeh cuman. Sakaturan malih kaki mong Nyai Mong ingkang ngemong badan wadakipun jiwa reganipun lahir sadulur sekawan Supiah Amarah Mutmainah Aluamah ingkang ngrengkuh badan wadakipun Bapak Abdul Halim jiwa raganipun saged dipun jangkung kalian pangeran saged madeg mantep pinangka sungsung agung ing Jawa Timur. Dipun barokahi sak ngajeng sak pawingkingipun. Sarene sampun cekap monggo kula aturi ngamini sedaya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil liman maullah wa ni'man nasyir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil liman maullah wa ni'man nasyir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil liman maullah wa ni'man nasyir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina jannatal ma'abrar ya Syahfar ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Umul khitab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Asyiratul siratal ladzina walabdallin. Amin. Pelok barang, Mas. Pelok barang. No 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 ni ne no nem gugur gunung. Mangga. No no ne. Bareng ya, Mas. Waranggono kur. Ning Ayo kanca, ayo kanca karyane ngeprojo kene kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lilo lan lenggawa ngayahi karyane ngeprojo siji loro telu papat maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris oh hayo kanca hayo kanca ayahi kene kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lilo lan lenggawa ngayahi karyane ngeprojo diloro papat maju papat diulang-ulungake supaya enggal rampunge ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris baris alhamdulillah wong sak Indonesia ini paling ayem tiang Magetan. nggih kok saged to Mas Pun luar biasa Magetan saya kuncara saya Nggih. kuncara. nggih Sak Indonesia niku mbutuhke wong Magetan. kok saged Kok saged to, Pak? Hawane panas pengen adem ning Magetan. Magetan sarangan Nggih, nyihatke awak nggih Magetan. kok saged Lah suple sayur kentang, wortel, bram, wedang. Syaratmu ra digedhi rene to. Kaya cukup ngono. apa-apa dilokke ora Sumbeni popono lho, dagelan metu disangi wedang. Apa arep melok ndagel lho piye kok? Mila kita syukur alam ingkang wonten Magetan. inggih leres Untunge kok wong Magetan gelem nandur wortel, kentang, obis seledri, lombok, timun, tomat. Lah kok Magetan iki nandur rawe no wong sak Indonesia gatelen kabeh. Kula alhamdulillah kalian Kabupaten Magetan. Luar biasa. nggih Wah, pun pokoke wisata pengen napa mawon ten Magetan. Magetan. Mangan ning omah ra seger munggah ning Magetan. Magetan Sate kelinci. Kowe ya ora wani nek mangan. Aku ra wani Wong kok. sesama kelinci ya. Mentolo. Untumu ora padha. Arti pangan iso untune pringis. Mula nek pengen cerdas ning Magetan. Kowe Nggih. canom ya kudu cerdas. Lho. Kula ya cerdas no. Cerdas ngono mau pamerin nggo napa? Lho. Lah nek kula kalih sampean mboten purun kalah nek kula. tenane ndal Lho.
dites napa pripun? Dites. Nek aku ora perlu dites, nek kowe lho perlu. Lho, Tersangkut narkoba apa ora ndelok raimu kuwi medeni tenan. Aja dolanan kuwi pokoke. mboten. Lho sakniki nek sampean mboten percaya nek kula cerdas. Sampean kula bedheki. Lho, Mudin Amerika sinten? Ora eruh. Angel. Angel lho niki. Angel. Hal ketoke rupane iki rupane desa rejeki kutha. Nggih. Iso ngerti Di mudin. sawang ora nang semi tapi rezekine menteri iki ya iki. Lah nggih, kami tua Uni Soviet sapa jeneng? Mongko wis buyar lho kowe negara kowe cek kok cek kenal kami tuwane nek ora Apal aku tak apal tak eling-eling aku. negarane wis bar bareng iki ketara nek lulusan tahun 80 apa piye. Mudin Thailand. Sing Amerika rem tak bedhek lho kok iso teko Thailand. Sangke kurang Cerdas cerdas ya. sampean. Inu Soviet terus apa nek cari ndi sing mau tekokne. Cari Bosnia. Ra eruh sampean. Sampeyan ra apal. mudeng ra apal sampean. Aku tuwek oleh 56 kok. Kowe Lho, dagelan sampean nopi. marai desa lho sampean niku. Ora apa-apa. Desa ketok desane. Nek desa mesak Iki lho rai kutha ngene. Rupane nek kaya kutha ngene iki. Cara ning gone Jakarta ya ngisore jembatan Tanah Abang kae. Bongkaran kae nek gak Ragunan ngono. Ora apal aku angel. Lho sampean desa nek bab desa mesti sampean lak apal. Wong desa. Sampean ngerti sapi to? ngerti. Telek sapi niku napa? Klethong, Nah, apal. Telek wedhus, serintil, telek pitik. lencung. Nah, nek telek kok apal. Dadi ditekoki apa-apa kuwi ora apal mung sing dipikir mung telek lho. Apal. Percaya apa ora? Percaya apa mboten Bu Limbo? Sik ta balenono to, Mas. Lho. Aku lagi iki lho ketok goblok bengi iki. Lho, pun sampean nakoni mawon. Iya aku jane. Mudin Amerika sinten? Ora ro, sampean ya ya. Mboten ngerti. Grup berarti. Iya. Grup piye? Maksudnya grup piye? Grup remi kuwi karo aku. Terus Mudin Uni Soviet. Carik Thailand. Ora apal ya aku ora tau rono. Telek sapi, Klethong, telek wedhus, serintil, telek pitik. lencung. Nek telek kok cepet dadi bendina ki sing dipikir mung telek ae. Dadi aku iki mikir telek tok. Iki mestine nang Nek ngoten. liyane ra apal. Ora apal. Ning pikiran Pikirane mung telek. kasarane ning utekku ki telek tok ngono. Kowe ki arep ngutek-ngutekne aku ngene to, Cuk. Lho, Rupamu. sampean nakoni mawon. Bayaran lagi mundak 100 sewu sekian. Utek-utekne juragan ngono tak kondang tak gawe grup dhewe. Dereng entuk gandengan. Bangsaku. Yo rumangsaku. Nyane aku ora apal ini nek tak pikir telek tok ya. Ning utekku ki telek tok. Nggih. Kowe tau ning Ponorogo Yo, nate wong kula niku pundi-pundi nate. makanan khas Ponorogo. Sate ayam. Sate ayam. Sate ayam Ponorogo. Nek Solo, Solo, nek Yogya. Yogya gudeg. Tau ning Yogya Gudeg karo sate ayam ki enak. lho. Enak sate ayam. Mergo tau mangan. Tau mangan gudeg, tau mangan sate ayam. Tukang Tukang kuliner. wibat. Tekok. Wong yo Intelek dijajak. tenan. Wong yo dijajakne lho, Oh, wong-wong lho. Yo nek tuku dhewe ngono. Rupane Bangga no, soalnya wong iso dijajakne wong iki bangga. iya. Nek Madiun Madiun. makanan khas Nasi pecel, nasi pecel. Nek Surabaya rujak cingur. rujak cingur Surabaya. Rujak cingur karo nasi pecel enak. Enak nasi pecel. Mergo kula pun tau roh rasane rujak cingur, pun tau mangan sego pecel, pun iso bedakne. Hebat iki. Sate Ponorogo karo gudeg Enak sate Ponorogo. mergo tau ngrasakne. Iso Ngrasakne bedakne. gudeg, ngrasakne sate Ponorogo, Tau. pun iso bedakne rasane. Nek telek karo sate ayam Loh, enak sate ayam no jelas.
tukang kuliner. Ya tau beda, iso bedane. Iso Mergo ya tau bedane. Tau ngrasakne. Ya tau mangan telek, ya tau mangan sate ayam. Ya Allah, ya Rabbi Sik to, Mbak. astagfirullahaladzim. Lho, sate ayam karo gudeg Enak sate ayam. mergo tau mangan. Tau mangan sate ayam. Nggih nate mangan gudeg. Gudeg. Dadi kula pun iso bedakne rasane. Mergo tau. Tau mangan. Sego pecel karo rujak cingur. Enak sego pecel. Mergo kula mun tau mangan rujak cingur, tau mangan sego pecel pun iso bedakne rasane. Telek karo sate ayam. Enak sate ayam. Nah, Pun jelas to niku. ya jelas iso beda. Iso bedakne. Mergo tau ngrasakne telek. Nan astagfirullahaladzim, lah telek iku tak pikir nek kowe malah mau nggo sarapan to. Telek ki ya mung ning utek-utek mak kowe malah mau emplok. Layak rupamu kaya kaya kandang pitik. Lah kok malah balik to. Malah balik. Lah kowe kur tak pikir lah kowe malah mau pangan ki lho. Ya Allah, ya Rabb. Apa lho aku yo mangan telek barang. Lah kowe nek nang dalan ya, nang ngarep omah enek telek. Ayo. Kowe petuk telek sak klubruk no kowe piye? Lho, balik to, Pak. Arep njupuk piring kowe. Ayo. Ayo, sing bener piye? Arep njupuk piring. Ayo. Ayo, Ayo, modar sing kowe. bener piye? Arep njupuk piring kowe. Ayo nak piye? Neng dalan enek telek kok akeh. Ayo. Mandek. Mandek mau tunggoni sama nek dipangan wong. Ayo. Ayo. Ayo, sing bener piye? Mulane wong modern ki aja maido wong kuno. Ngono. Wong kuno kuwi diambil untuk ke depan. Jadi tidak barang yang kuno itu semuanya itu desa lan jelek. Sok-sok ana to dituturi, "Oh kuno kuwi, desa kuwi." Tuturi apa-apa. Wis ketinggalan zaman. Jere kuno, jere desa. Ah saiki bulan ki kuno apa modern? Srengenge iki rak ya kuno. Kowe tanpa bulan, tanpa srengenge bosok kowe. Makanya yang kuno itu disinauni dikaji. Itulah ciri khas dari Nahdlatul Ulama. Selalu biru walidan pada para ahli sunnah wal jamaah. Aja sithik-sithik desa sithik-sithik kuno. Lho, lah saniki mau zamane internet lho. Internet. Ben to ben sak karepe wong panganane telek. Dadi omongane internet wong desa iku ikhlas. Wong desa ki lurus. Nggih. Delengen dulurmu Karang Gubitok, Panekan, Nggih. Waru, sampai kono. Oh kono-kono kae. Nggih. Panekan Waru Turi sampai munggah geni langit, Nggih. Gilang sampai Poncol. kabeh ayem tentrem, urung luweng. Kowe ro desa ngluwengi golekane ya wah. Aku tau rono sampe nek temu manten iki jam 3 esuk. Jam 4 esuk itu karakter orang desa. Budaya nggih Wong budaya. desa kuwi wo tenan, sengkut gumregut, isine mung ikhlas ngabdi marang pribadine dhewe. Ora enek wong desa kok gegeran. Mohon izin Pak Menteri. Malah dhuwure sok-sok ngimbu, mari kita galakkan kesatuan dan persatuan kita bersama untuk membangun Indonesia. Neng desa ora enek apa-apa. Sing ngumyek ki wong dhuwur-dhuwur ki lho. Karo partai padu. Karo dulure dhewe sak yaine ra barbar. Ngono kok pidato, mari jaga NKRI. Wong kowe dhewe ra iso jaga ngono. Lah kok kono Nek wong ing desa ki satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Kuwi ora nggih ta? Nggih ta? Kene ora tau mikir bensin mundak magetan ya ora tau enek unjuk rasa. Kene iki ra enek wong gusur ora enek. Kono munggah wong pinggir kali diwetuki omah. Bareng digusur nesu. Kene ra enek gusur. Mula kae wong Jakarta kae diomongi kabeh. Kene jombo nek pengen dikubur nang ndi aja akeh. Ora enek wong kaya-kayaan wates nggih napa nggih? Nggih. Panjang umur, murah rezeki, Amin. kuat selamat, Amin. wajah swarga kabeh alhamdulillah. Lila. Alhamdulillah. Lila.
mangane ra patek enak sok-sok, tapi sehat. Sehat. Kowe tumon wong desa niki lara jantung, lara liver, ginjal gak tau. Sing lara ku ya wong ndur-ndur kae. Sithik-sithik blek. Ora enak apa-apa mlebu rumah sakit cuci darah. Kene ora enak, Enak wong kene. enake cuci mulut, tomat, gedang. Kene renek wong lara, roh ya mati. Dadi ora ngrasakne lara. Lara kuwi ya beda. Nggih. Lara ki nek ning jaba ragate murah, Nggih. masakange. Nggih. Lara nek ning jero ragate larang. Nek trima harpes, gudiken ya ta? Ya ta, panu murah tapi ning jero. Dadi napa-napa niku nak teng jaba, Murah, nak teng jero larang. Nek ning jero ginjal. Lho, ya ta? Jantung, liver, larang mergo ning jero. Ngono. Kencing manis, larang, tapi nek ning jaba bunyi apa penyakit iki nek ning jaba kuwi murah, nek ning jero larang. Padha karo sinden ki. lho, kok saged? Lho, jareke iki murah Pinten? ning jaba. Nek sing jero. Sing ning jero rasa mok tekone diantemi sing lanang to. Takone iso dibalang kendang. Sing ning jaba murah, tapi sing ning jero ki lho. Direwangi waduh barang ngono. Lho, anu saurunge Pak Halim ben Nggih. nyanyi sik. Nggih. Mondol. Mondol, Lho. mondol. Iya, iya, liya ngatekan lho kene. Iya. Monggo. Monggo Bu Dokter. Prataruna Manutiya Saneskara Maran suting karo kang akeh gunane pisane Sambadra Laten Jejen karo Lia. Kenal poro. Duh, niki jelas mun kenal to niki. Niki Mbak Lia to. Injih, Kenal Kang model iso koyo Mas. semayanan. Loh, menika padha Abah. ijone. Kula sowan riyin. Abah. Alhamdulillah. Sehat ya, Abah? Sehat, hati-hati petuk omone kubis. Oh. Loh, Mas Mondol. Ya ahli kubur. Ya, Ketoke seneng-seneng salaman arek tak kira ki arek ngelem napa piye. Lah nyapa krungu ahli kubur kok wedi. Wong kabeh besok ya rono. Lho, kok ning sik besok. Niki tak piye to, urung Mas? kok. Apa salah? Ya ora. Lah kula niku nyawang jenengan lho kok Modele ketok. we nyawang koyo mayit ngono ki. Kabeh ki calon jenazah. Lah nggih Jeneng kabeh. ngono. Lah nggih, kabeh niku lak calone mati to, Mbak. Ya. Wong kabeh niku kula nggih ngerti nek kula besok niku mati. Ning sadurunge mati niku wong nek pun ngerti dalane mati niku wong urip kudu pripun to, Mbak? Ngibadah, salat 5 waktu nek Nah. muslim, sregep, sedekah. Jawaban sampean niku banter ning kleru. Loh, lho Abah kok keliru ki lho, Mas. Jenengan aja sembrono lho. Ya wong tuwek ki nek klirune menungso ora sampurna, Nduk. Lho. Nek sajoke aku mikir telek kuwi lho. Lho, Nek nak mondol malah dipangan. Omonganmu ki balenono piye? piye lho, Mas? Kabeh wong urip niku lak bakale mati to, Mbak. Nggih, leres. Dadi nek pun ngerti dalane mati, wong urip niku kudu pripun? Sedekah salat 5 waktu, Le. Oh. Jawaban sampean niku banter ning kleru. Minggiran, Nduk. Kemerokok. Kula kok ya penasaran. Wong urip iki bakale mati. Bakale mati. Nek ruh dalane mati piye? Lho, balik. Tuh, Bapak balik. Lho, Praktek. Mlaku. Dalane mati lho balik. Ibadah. buntu, Bah. Dalane buntu. Terus yo nabrak ndasmu to. Tapi nek wong magetan wong Madiun ngarani mati ora Oh, buntu. oh, ngaten. Aku kok yo lali to. Nggih. Nek ruh dalane mati, Mbak. Balik. Nggih. Walah yo, Wong urip kuwi Mas. bakale mati. Nggih. Nek ngerti
besok ki mati kudune piye lah kuwi jawabane ngibadah. Lah, nggih, Lah ki nek sedekah. dalane mati ngibadah sedekah keliru. Ya bener iki. Oke. Dalane mati kok ngibadah balik. Bener niku. Mergo panganane Telek. Iku nangan malaikat jadi tulis lho lek. Pripun? Kucluk. Omonganmu. Lah saiki nek wong ngerti wong urip ki bakal mati. Wong mati ning diparane. Lho, teng kuburan. Ketoke pintere pekok. Wong mati, wong urip bakal mati nek ngerti matian wong mati parane ning ndi? Teng kuburan. Ora Kudu. mungkin. Kok samboten Lah sak karepe sing mikul to. Arep digo ning pasar ya karepmu, ning kaude ya karepmu. Coba jere matimu diwarne ning kandang anding dhuwur paosan kandang pitik kuwi. Kak rencanane mati ku arep diijol nikul. Rumangsaku, ayo ndek kono. Saring betar nembang apa duet to karo mondol, Nduk. Oh niki kalih Mas Mondol. Kene Mas nek kakung ki ya ning tengen kene. Kuwi nek kakung iso ngopeni sing putri. Lah pripun, Mbah? Kakunge ning tengen ya rong karuan. Lah nek ra gablek apa-apa, Piye, Mas? Ya, Aku iki kiwa tengen iso ae aku. Ora jenengane ditantang Abah lho, ketok iki iso ngopeni aku apa ora ngono lho. Lho. Kowe ora ngerti aku. Piye to? Ora Mas? ngerti aku. Kowe ndadak takok iso ngopeni aku apa ora? Lho aku wis ngerti to. Wong nggonku suket ya akeh. eh Mas, cah piye iki? barno ae pancene wong nek sing dipangan bangsane telek ya. lha aku koyo ngene kok mbok ingoni suket lho, Mas. Kena nggo nempur beras nggo makani kuwing lho. Modele kok Wedhus makani. makani. Ngono kok jere wong kutha, sikile ra iso. Elae, Mas. Iki sih Ngono ya. 2019 ki arep nyalonke dewan. Coblos mondolnya ngono. sirku tak kon nyoblos mataku ae. Lah ndi kok ora duwe Oh motor? nyalonke lurah ra dadi lho. Ampun mereka Lah, ora tim- RT mboten dadi kok. Lurah tim sukses sing kurang ajar. Sing tim sukses sing kurang ajar foto kon masang ning apa nang wit kok malah dikek ning ngisor. Lho diuyuhi wedhus to. Lah kok fotone ora wonge, Mas? Basa Siti manu pasang ning wit titik paku pas nggon mataku lho. Jadi kira calon lurah kok mripate kari sisih lho. Malah ada wong milih. Ayo jenengan arep nyekar apa iki di HP apike Mas menika dipun pirsani Sapa Bapak ngerti? Bapak Menteri, Bapak Bupati, terus Bapak Nah, Mbah DPRD. Nek Mbah Tarom Pak Bupati Madiun bendina wis ketemu. Oh ngaten. Mergo bakti sosial terpadu, Terpadu. program Setiap unggulan bulan. Kabupaten Madiun selalu kunjungan kepada daerah, kunjungan dengan rakyat. Oh nggih. Alhamdulillah Ya, Mbak Pangarso Taro. turun ke desa nggih. Nginep neng nggih nginep ten gene rakyat, Nggih. nginep ten wargane terus kerja bakti. Kerja bakti. Mirengke apa sing dikarepke wargane. Cara magetan mriki sambang desa. Sambang desa nggih. Nginep nang desa wis nginep biasa yo kliwet-kliwet dhewe. Sik Mas, lah nek jenengan kan nginep ning nggonanku kok digrebek kan nyapa Mas? Grebek wong rupane kaya domino kok kuwi. Wong bengi melek ndol 1 ndol 2. Ayo ndang nembang. Nggih. Heeh. Apa, Pelok Mas? apa slendro? Ayo jong sini-sini. Aku tak sing bawa, Enjih. kowe sing nembangke langgame. Enjih Kang Kok Mas. ngerti engko PDT iki nek pas 1 tahun pisan ulang tahun kementerian desa tertinggal dan transmigrasi kowe ditimbali rono. Lho, sapa ngerti? Matur nuwun Bapak Marwan Jafar. Amin. Paling ora kowe dipundhutke, paling ora seragam. Putih 7 meter. Gak apa-apa Mas, Gak apik. apa-apa apik. Sampai mesti ketok rusik ngono Mas. Oh iya, seragamnya salah ya putih ya. Ayo. Kok 7 meter emang turah nggo kuciran kene ta. Adene ya ngerti. Ayo. Lah kowe arep ngapa lho? Wong urip ki nuwun sewu. Semangat untuk bekerja boleh,
namun ingat bahwa kita kembali ke ilahi, itu yang harus diingat-ingat dalam hati. Gawe omah godhong makrong-makrong, besok akhirnya ya 2 meter punjul siji. Klambi apik-apik paling ya putih, gitu. Mobil regane larang sok ya dipikul. Ya, nembak. Eling Mas. Nggih. Tak Slendro apa pelok? wis butuhe rasah pelok, rasah slendro, pokoke ya pelok karo slendro ngene lho. Oh, padha ae. Pamintaku. Kowe aja pelok Mas, pelok. Elok. Sakmono kuwi mesti ketoke pilek. Pelok kok pilek. Lah ya pas pelok iki pas irunge pilek. Ya rada maju rene Wong Mas. gendher slendro dadak bawane pelok. Aja ngisini-sini. Loh. Bapak Bupati Magetan itu ahli budaya. Nggih. Pono ning kerawitan ngono. Aku wis 9 tahun ra tau tanggapan rene. 7 tahun tunggu. Luar biasa. Nek kalau niki Luar dianti. biasa. Abah curhat ini. Ora curhat tenane. Lah larang kok. Mongko tangga cedhak lho, Mbah. Zaman sekda itu nanggap terus malah bupati belas. Ora apa-apa aku. Padahal Larang paling. Jeng Larang beng. paling. Larang Abah wong aku ngendikane. ki dagelan tak kreditne lho, Nduk. Oh, lho, kredit. Dibayar Bang. gabah aku gelem kok panen. Mamin, ya. Pamintaku Apik tenan. nimasita ase. Apik tenan. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine. Aku ora wani ngejak omong. Ke penonton ngambek gandeng dol pewani, Mas. Gandeng dol. Iya. Mosok Piye lho Mas, jenengane jare arek Kae gandrung lho. aku lho, kok aku mbok nggolke iki. Aku tak golek Mbah Kong ngene Lah lho. iki disiare TV, konan sing wedok kepruk rantang sirai. Kalau jari penonton jari kon ganden lho. Piye Mas, aku karo mbok edok piye Mas? Yuh, jan renek sak entik-entik belas. Mas iki disiarke TV lho Mas, sampean gak wedi apa piye? Aku neneng mah mbok roh ngene iki roh ning omah iku tolong bacok. Mas. Iki Mbak Yu mirsani lho ning omah iki. Disiarke TV BBS lho, Mas. BBS lho iki. Gak kono paling pas wis turu wae. Ngajak. Tangane iki digandeng. Gandeng mesra. Gendeng. Ya karo mlaku-mlaku. Hati-hati ya, ali-alimu hati-hati. Oh, Mas. Ojo mbok jupuk ali-aliku lho. Yuk badine yo mung kuwi lho. Kok malah arep nyolong. Datan kinggang sarambut lamun Elok tenan. adoh caketing ati. Iki sing delok siaran langsung BBS ki guyu. Pripun kok guyu? Lah kek liya kok gitu karo mondol. Cara panganan rawon nek dipangan karo cet. Sok rawon pangercet. Tapi nek Mas yo rawon dipangan karo cet nek dirasani enak yo panggah enak ae. Tetep enak kok Mas. Ya enak mangane karo merem kok. Tak telateni. Telateni ae. Rasa Mutah telaten ono mutah. ya nek pancen nek lehmu ngingeti ming sedelok ya pancen ngono, tapi lek lehmu ngingeti suwi ya wis jelas wek. Pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng anetepi wajib sida asih bebrayan.
monggo. Aja langgam, sing sigrak. Iya. Aduh wong manis lara asmara. Lara asmara. Yeah. Monggo. Aduh wong manis. Ya. Aduh wong manis alikane Sepisan ketemu aneh kono kawang-kawang hangel dilaleke Aduh wong bagus aku kok ora bakal lali kangen ning atiku kaya-kaya ngenteni tekamu moga-moga Gusti tansah aman rasa dadi srana usadala ra asmara aku ngerteni mergoyling mreng janji-janjimu kapan aku bisa nambani lara asmara aduh wong manis alikane sepisan ketemu kono kae kawang-kawang angel dilaleke Mas Mondawang bebas aku Gusti tansah aman rena dadi srana usadala ra asmara ya elok Aku ngenteni mergoyling mreng janji-janjimu kapan aku bisa nambani lara asmara Lia Aprilia. Terima kasih. Matur Karang suwun. Sonom Barat Karangmojo. Tepuk tangan untuk asli putra daerah Magetan. Magetan. Potensi. nggih
Arek Magetan luar biasa. Luar biasa. Kurang jangkep Mbak Jange. Injih. Mbok nuwun sewu. Pripun? Gandeng menika Ketua DPRD tingkat 1 Jawa Timur, Injih. juga Ketua DPW PKB Jawa Timur, Injih. Rayi Dalem Cak Mohaimin Iskandar, Injih. diaturi minggah. Oh, Pak Langkong Prayogi. Nggih, Bapak. Masih Pak Mohaimin Iskandar. Injih. Nggih, monggo Bapak Halim Iskandar.